Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin mali badzal kitab wa nafa'ana bil bijarin. Bismillahirrahmanirrahim. Mata a'taka ashhadaka birra wa mata mana'aka ashhadaka qahra. فهو في كل ذلك متعرف إليك ومقبل في وجود لطفه عليك. Mata semongso-mongso A'toka paring sapa Allah ka ing sira asyhadaka mongko merohake asyhadaka mongko merohake sapa Allah ka ing sira birrahu ing sifat baguse Allah. Wa matalan semongso-mongso mana akan nyegah sapa Allah ka ing sira asyhadaka mongko merohake sapa Allah ka ing sira qahrahu ing sifat menangi Allah atau maksane Allah. Bahwa mongko utawi Allah fi kulli dzalika ing dalem saben mengkono muta'arrifun iku ngentekake atau ngenalake ilaika marang sira wa muqbilun lan madhep diwujudi lutfihi kelawan wujude kuasane Allah Ta'ala alaika marang sira atau alaika ing atase sira. Terus hikmah menika nerangake bilih Gusti Allah niku kadang maringi kula jenengan sami, kadang mboten maringi kula jenengan sami, atau nyegah peparinge dumateng kula jenengan sami. Lan sedaya niku wonten maknane piyambak-piyambak. Terus nalikane manungsa niku diparingi kalih Gusti Allah niku nuduhake bilih Allah Ta'ala pengen napa mersakake atau merohake sifat bagusnya Allah Ta'ala. Terus Gusti Allah niku kuwasa, dadi pangeran niku mboten wonten sing napa sing ganggu tenggene kerajaane. Dadi napa lillahi mulkus samawati wal ardi, lillahi mulkus samawati atau lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Dadi Gusti Allah niku duwe apa wae tenggene langit lan bumi. Kabeh niku kagungane Gusti Allah. Makane ya tasarrufu bima syaa. Gusti Allah niku nglakokne dunya niki tergantung kekersane Allah Ta'ala, tergantung masyiah niku duwe kekarep. Dadi pengen maringi nggih kali menungsane atau pengen mboten maringi niku sedaya niku bilih Gusti Allah napa maha kuwasa. Lan nalikane kula jenengan sami diparingi atau dicegah kali Allah Ta'ala mboten diparingi kali Gusti Allah niku berarti apa? Nuduhake atau merohake bilih Allah Ta'ala niku nggadahi sifat menang. Menang itu maksudnya piye? Gak ana sing iso ngalahno. Menungso apa menang iki mboten saged. Wal qahiru fawqa ibadi. Jadi Gusti Allah ini maksa. Jadi sifatnya itu qahir itu maksa atau menang dhewe. Ya pancen pangeran itu agak menang gak dadi pangeran. Mane kula jenengan sami nalikane sumerep sifat Allah Ta'ala. Ini kan sifat termasuk sifat Gusti Allah. Jadi nalikane sumerep Gusti Allah niku duwe peparing dumateng kula jenengan sami. Kula jenengan sami sumerep dari Gusti Allah niku saged nyegah mboten maringi kula jenengan sami. Niku kesejatosipun kula jenengan sami dikengken angen-angen dikon sebagai manungsa niku dikon napa memahami angen-angen niku memahami napa sifatnya Gusti Allah. Jadi sifat-sifat kados ngeten niku kudu dipahami. Nalikane kula jenengan sami diparingi niku sepiyane pripun. Kudune piye ini kudu sumerep piyambak.
Di mboten usah dikte malih, mboten usah dikandhen-kandheni pun semerep piyambak. Kali-kali diparingi niku nggih diparingi kenikmatan, nggih otomatis napa kenikmatan sing secara duniawi. Contoh nak kenikmatane ya dikai duit, dikai along, dikai napa laris. Niku kenikmatan. Ya diparingi kalih pangeran. Nalikane mboten diparingi atau dicegah niku nalikane napa mboten along. Atau sepi nggih, kabeh sepi, atau paceklik. Nah ini kabeh niku napa sumber saka Allah Subhanahu wa taala. Jadi la yatasarrufu fi milki min syai'in. La yatasarrufu fi mulkihi illallah. Jadi mboten wonten sing ngotak-ngatik kerajaan Gusti Allah. Ini kecuali Allah taala piyambak. Jadi mboten wonten tiyang mboten saged. Makane kula jenengan sami tatkala diparing kalih Gusti Allah sebagai manusia, ya, sebagai orang yang beriman, niku kewajiban yang pertama yaitu napa? Kudu nggadahi rasa syukur. Anu kewajiban yang pertama tinggal kali diparing kenikmatan duniawi. Jadi yang diomong teman-teman khususnya kenikmatan dunia. Apa-apa sing dikai kali Gusti Allah dumateng kula jenengan sami. Nikmatin dunya. Ya nikmatin dunya napa mawon sing kula jenengan sami tampi kudu wonten raosan napa syukur. Disyukuri kanthi saestu. Lan syukur niku modele napa? Wonten tiyang istilahnya, wong syukur niku gampang diucapno, angel dilakoni. Nggih pancen leres. Syukur niku nak diucapno niku gampang. Makane syukur niki dibagi dados kali. Sing pertama bil qaul, ganti kula jenengan sami minimal ngucap riyin. Tapi ngucap sarasan dereng cekak ngucapin napa alhamdulillah. Niku syukur. Tiang syukur niku alhamdulillah. Wonten ucapan alhamdulillah ya Allah, matur suwun jenengan paringi kula ngeten. Niki sing pertama. Terus bakda ngoten sing paling penting maneh bil fi'li wonten napa wonten ngamali wonten napa ngamal agawene kula jenengan sami niku napa apa sing dilakoni nalikane kula jenengan sami nampi kenikmatan siriyane napa sing dilakoni otomatis bil fi'li itu kelawan penggawean atau kelawan perilaku yaitu napa an-nasyatu fil ibadah semangate kula jenengan sami tenggene ibadah. Pokoke angger niku wonten perintah Gusti Allah, wonten perintah Kanjeng Nabi, kula jenengan sami antusias niku semangat saestu. Dadi ora iso ana sing nyalahno perintah Gusti Allah kali perintah menungso lintune. Maksudnya napa? Kula jenengan sami ngugemi tenanan, nyekeli tenanan, nyepeng tenanan, diperhatekno tenanan yaitu perintah Gusti Allah. Perintah Gusti Allah sing paling dasar, sing sering kula jenengan sami lakoni yaiku napa? Salat 5 waktu. Niku paling sering dilakoni menungso niku salat. Niku perintah Gusti Allah langsung lewat kanjeng. Jadi salat niku mboten kok napa gawenane menungso mboten. Makanya wonten napa hikayat ya dengan sirah nabawiyah niku. Jadi kanjeng Nabi ba'da Isra Mi'raj nampi perintah salat saking Gusti Allah, subuh niku langsung diwarai kali malaikat Jibril. Jadi subuh niku langsung diwarai napa salat subuh. Langsung sakala diwarai diulang kali malaikat. Lah malaikat itu semerep sing pundi otomatis diperintah sama Gusti Allah. Mane kula jenengan sami salate niku salate napa? Salat sing langsung sing gawe pengen gerakane kabeh niku sing gawe Gusti Allah. Nah karena wong niki syukur kali pangeran, ba'da alhamdulillah, dekne rumangsa syukur kali Gusti Allah, akhire napa? Dekne nyekeli tenanan dawuh Gusti Allah, nyekeli tenanan perintah Gusti Allah. Jadi salat ini nomor 1 gak ana sing liyane kecuali salat. Ora iso dikalahno apa-apa. Jadi salat niki ora iso dikalahno kali acara napa-napa. Acara manten, acara karnaval, acara
Nopo wis gak iso ana sing ngalahno. Karena dekne iki nopo semprot boleh salat iki sing merintah Gusti Allah. Salat niki sing merintah pangeran mboten menungso. Menungso ini cuma wasilah tok. Menungso hanya menyampaikan. Cara menawa jubire juru bicarane tok. Sing iso ngandani salat wajib 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh nih. Nah ini kabeh ini cuma jubir, menungso ini jubir. Jubir pertama yaitu malaikat. Sing nomor kali ini yaitu kanjeng Nabi. Lajeng begini sahabat tapi dumateng kula jenengan sami ini. Nah saat ini para ulama, para kiai, para asatidz, ustaz kiai sing nyampe tentang apa kewajiban itu. Jadi sambung lidah dari mulai malaikat Jibril, Nabi Muhammad, lajeng sahabat, ba'da sahabat para tabi'in, lajengipun lajeng sahabat dumugi sakniki. Ini berlanjut. Jadi ceritanya penyampaian ini berlanjut. Ini kalau jenengan sami nalikane diparingi kali Gusti Allah, sumber balik Gusti Allah niku maha bagus. Gusti Allah niku sesuatu yang indah. Karena ngoten kalau jenengan sami kedah saestu. Jadi timbal balike saking kenikmatan iki kula jenengan sami sregep oleh napa ibadah. Nalikane ibadah ngoten iki kula sampaikan. Bilih tujuan ibadah ini mboten kok namung kula jenengan sami napa gugurake kewajiban sarasan to. Seumpami kok isih level gugurno kewajiban tok ndil iku isih cara sekolah niku isih TK. Jadi level sing paling rendah. Anak isek TK kudu meningkat, kudu naik kelas, aja tinggal terus kok dinaikno di SD. Nah SD carane pripun? Kok bar gugurno akhirnya nopo dekne duwe keinginan aku lah ben oleh kenikmatan seumur surga. Nah niki level kedua. Wonten malih level selanjutipun yaitu dekne nglakoni salat niki keranten napa pengen oleh ridhane Allah Ta'ala. Sampai bukan peduli enggak oleh surga atau neraka ora peduli, sementing aku melakukan sholat dan oleh ridhane Gusti Allah. Akhirnya nopo karena level sing paling tinggi niku ridho. Yang mbak niku nalikane ibadah golek niku. Nah, karena wonten enggak pikirane niku tiyambake mboten ngarah kok wani ninggalno sholat. Tiyambak ini mboten ngarah wali sholat dadi nomor loro, telu lan sak piturute. Jadi sholat ini tetap nomor 1. Sholat ini nopo tetap nomor 1. Jadi lihat-lihatnya tetap kalah. Sampai urusan sing paling penting dhewe mungguhe dekne urusan dunya. Niku wis gak iso ngalahno napa sholat. Tetap sing didelok penting yaiku napa sholat. Nah ini sing pertama. Nah ini lajeng-lajeng wonten mriku wonten terus pembahasan tentang apa perintah Allah Ta'ala. Mungkin dereng napa sing dilarang kali Gusti Allah. Nah, makanya yang syukur ini nalikane diparing kali Gusti Allah tiyambake rumangsa napa rumangsa nek Gusti Allah ini berjasa saestu dumateng tiyambak. Jadi jasane akeh karena kula jenengan sami. Ya berapa pancen pangeran ngoten akhirnya nopo rumangsa ngoten duwe keinginan untuk semangat dalam beribadah. Nah niku carane kula jenengan sami napa syukur. Wonten syukur cara lintu-lintune wonten, tapi sing paling global niku nih, dadi paling inti. Jadi semangat wong nglakoni ibadah nopo wong kula contoh itu salat. Wonten malih umben niki dilongkas yaitu poso Ramadan. Nah, poso Ramadan termasuk perintah Gusti Allah. Ini kalau jenengan sami nalikane napa bulan Ramadan dikira poso sak wulan penuh. Nah, ini termasuk napa perintah Gusti Allah. Ini kudu tenan. Kudu saestu oleh nglakoni poso. Aja kayak maksudnya kan poso ini wonten aturane, Mbak, gak sak ngarepe dhewe. Nah niku. Dadi wong niku wonten aturan tengene poso. Wonten aturan sing kula jenengan sami mungkin semerep, wonten aturan sing kula jenengan sami mboten semerep. Dalam arti napa poso ini mboten namung al-imsaku minal muftirat. Mboten namung ngeker saka panganan-panganan utawa apa sing batal. Jadi kula jenengan sami nalikane poso niku
termasuk teng mriku niku wonten kula jenengan sami dikengken kali Allah taala kali Kanjeng Nabi niku napa aja sampai ulan poso ini padha karo ulan biasane. Aja sampai nalikane poso niki sing dilampahi niku padha karo ulan biasa. Ulan biasa senengane jagung ngrasani poso gitu tetep wae berjalan. Ini mboten paru, dikurangi. Bahkan iso di stop aja sampai niku dilakoni. Karepe Gusti Allah niku napa gadhe kersa niku dadi wong niku nek sakbare poso kok dadi wong sing apik. Dadi wong sing napa jenenge suci tenanan. Bar suci niku iso dadi wong sing apik, lajeng tiyang bae dados tiyang ingkang syukur kali Allah taala. Wa mata mana'aka asyhadaka qahrahu. Nalikane kula jenengan sami kok dicegah mboten diparingi. Mboten diparingi kali Gusti Allah niku nuduhake bilih Gusti Allah niki duwe napa jenenge sifat menang. Dadi wong niku nek wis wis dicekal cara basane mboten diparingi niku angel ape dikeki niku angel. Jadi contoh wong niku nek wis didadekno takdir, ditakdirno kali Gusti Allah dadi wong melarat. Niku nek biasane niku ape dadi wong sugih niku rada wae. Bahkan rada angel. Iku pangeran sing bagi niku piye? Iku lan jenengan sami niku nek saderenge wonten hadis Kanjeng Nabi niku jenenge Sahih Bukhari. Jadi kula jenengan sami niku nalikane fi rahimi walidatina. Nek nggone rahime ibu kula jenengan sami. Niku kalenan Gusti Allah niku dikengken, malaikat dikengken kali Gusti Allah nulis sing pertama yaitu tentang nopo rezeki kula jenengan sami. Jadi rezeki ini niku ditulis. Rezeki ini itu sak pira oleh pira sampai lahir sampai mati ini pun nak dijumlah ini kira-kira berang miliar atau berang ratus juta. Nah ini bisa ditulis kali malaikat. Dan ini yang menghendaki ini Allah Taala. Makanya tiang ini pun nak nalikane diparingi sugih itu syukur kali Gusti Allah. Tiang dikai melarat ini kudu napa syukur. Sebab kabeh niku tetep keparing sangka Allah Taala. Jadi Gusti Allah niku memahami kawulane niku subhanallah. Wonten cerita ngeten. Dal napa jenenge sahabate Kanjeng Nabi. Jadi sahabat niki nalikane napa melarat niku salate niku gentenan. Jadi salate niku ndamel sarung, ndamel jarik atau sarung atau penutup aurat lah. Cara basane niku napa penutup aurat. Lah penutup aurat niki wau sahabat ini gantosan kalian garwane kali bojone. Karena duwene mok sitok iku. Akhire kali Kanjeng Nabi niku nek salat niku kari terus wengi. Andelalah kok bojone salat sik nang omah dinteni sampai bar dekne lagi berangkat napa jamaah. Nah jamaah niku masbuk terus. Akhire Kanjeng Nabi ngerti iki ana apa kok terkari terus. Soale ben dinten ngoten niku kelakuan. Ben dinten penggambeane niku ngoten. Di salatnya masbuk terus akhire kali Kanjeng Nabi ngerti. Terus jambake cerita ngeten-ngeten. Jadi ceritane niku napa? Jambake mboten gadah napa-napa. Duwene kok sing digawe niku kok ndil gak ono liyane. Akhire kali Kanjeng Nabi didongakno wong iki sugih. Jambake nyuwun kali Kanjeng Nabi dicukupi uripe, nggih. Akhire didongakno jenenge dongane Nabi niku mandi. Kanjeng Nabi nak ndongane langsung kun fayakun dadi tenan. Kanjeng Nabi dongane napa mandi. Sakpala dadi tiyambake ini berangsur-angsur dadi wong sugih. Dadi wong sugih ini pertama wis pokoke duwe sithik terus ditambahne malah dadi sugih, tokone laris, penggaweane akeh, malah mboten nate jamaah. Dadi ora tau blas ngene jin ora tau ngene jamaah kali Nabi derek ora tau. Akhire kali Nabi itu padosi nanti wong gak tau jamaah. Adalah dekne iki napa sibuk kalian dunia, sibuk kalian penggawean, sibuk kalian sugih niku. Nah niki hikmah saya serta niki pripun? Berarti tiyang niku kali Gusti Allah niku didadosno sesuai dengan kemampuan. Ana kalane wong sugih, dadi sugih niku hikmah tengene dekne sregep napa? Sregep sedekah ibadah
kenteng tenanan. Nah, sebenarnya iki dadekno melarat kadang-kadang malah gak iso ibadah. Iki wali aneh. Wong melarat dadekno sugih. Iki kadang-kadang malah rada sombong. Dekne malah nopo gak gelem ibadah. Nopo ngopeni dunyane. Dadi sibuk kalian nopo dunia, sibuk kali kesibukan ini gua. Mboten sregep dengan ibadah. Nah, ini wonten kelebihan dan kekurangan masing-masing. Makanya kalau jenengan sami dikalane diparing kali Gusti Allah. Niku tu alhamdulillah. Terus nalikane mboten diparingi pripun? Dicedah kali Gusti Allah itu sabar. Sabar saestu. Ana istilah ning ngeten. Napa al-faqirus sabir khairun wa afdal minal ghani syakir. Dadi wong fakir sing sabar. Di sabar niku pancen wabet lho. Sabar niku subhanallah. Wong sabar niku kados ibarat kata kaya wong sing antri tengene toilet. Jadi kebelet bagian brojol diempet. Ayo ngoten niku. Ngempete niku ya loro kabeh wong jenenge wong ngempet. Ya apa? Wong ngempet iki lho, ngempet nguyo, ngempet ngising lho, loro rasane. Nah, kok nek dibrolno ya mboten saged pindaran ya dibrolno. Isen wong akeh wonten tiyang kakak mosok gak ada napa ngompol ngarepe wong akeh mboten lho. Diempet. Nah, sabar niku wonten tiyang sabar niku kuat napa ngempet saestu sampai wektune wonten. Dadi diempet tenan. Lah ngempet niku hebat, ngempet niku lara kabeh. Makane tiyang nalikane didadosake kali Gusti Allah sing kados ngoten niku wong fakir nggih. Wong fakir kok iso sabar tenanan niku subhanallah. Kanthi dekne ibadah saestu, kanthi kehidupan sing pas-pasan, kehidupan sing serba kekurangan. Fakir niku ngaten model fakir niku nak tengene kitab. Kula waos kitab sing paling terakhir niki naminipun kitab napa niku karangane Syekh Alamin Al-Qurdi. Wonten kitab dawuh bilih tiyang fakir niku tiyang sing mboten cekap nggih duwike damel nyukupi satu dinten sehari kehidupan dia. Contoh seumpama sedina dekne butuhe niku 50.000. Nah, delalah pemasukane mok namung sedoso. Berarti sek kurang sekawan dosa. Niku tiyang fakir. Utawa nek mboten ngoten kehidupan butuhe 700.000. 700.000 delalah pemasukane namung 3 dosa. Dadi bayarane mok 30.000. Utawa nek mboten ngoten ditambahi malih kebutuhane sedina niku 200.000. Nah, pemasukannya namung 50.000. Jadi saya kurangnya saya wakeh lebih dari setengah. Nah, tiang-tiang sing model ngeten iki golongane tiang fakir. Nah, seumpama kalau jenengan sami kok kelebet teng mriku berarti fakir. So. Kula terusaken bae. Nah, nalikane kula jenengan sami kok sumpami butuh sedinten niki butuh 100.000 kok pemasukannya 150.000. Berarti wong sugih bukan niku nggih. Nanti aja diarani wong fakir sugih niku. Monggo nek mboten ngoten butuh 100.000, duwe dhuwit 100.000 berarti wong cukup. Mboten fakir nggih mboten miskin. Lah nek miskin niku sak sore napa sak dhuwure fakir. Nanti yang miskin itu nak butuh 100.000, ono duit namung 70.000 yang miskin. Mana dawuh Kanjeng Nabi niku somben tengah akhirat kata-kata yang sing mlebu surga niku fakir. Mboten miskin tapi napa fakir. Anak fakir niki wau tiyang niku saestu dicoba kali Gusti Allah diken sabar tenanan dikurangi saking napa kenikmatan-kenikmatane dikurangi. Wong liya-liya oleh kenikmatan dekne gak oleh. Nah niku wangel tenanan, mboten kok gampil mboten. Tiang-tiang model ngeten iki subhanallah. Makane seumpama kula jenengan sami tergolong tiang ngoten niku
Tapi insyaallah nak zaman sakniki niku mboten wonten, jarang. Wong butuh 100 ya, duwe namung 3 dosa niku jarang. Akeh-akeh wong zaman sakniki niku mboten saged ngempet zaman sakniki. Dadi senengane niku napa kebon sik. Tapi butuh 100 wis penting utang sik, kebon gawe cukupane napa kehidupan niku. Dan seterusnya. Makanya kalau jenengan sami nalikane dicegah kali Gusti Allah, mboten diparingi kedah nopo yang sing dilakoni yaiku nopo kedah sabar. Namung sabar tok mboten wonten lintune. Nah, sabar niku mboten wonten watese. Sabar niku selamanya. Sabar niku ada tingkatannya, wonten level. Jadi wong sing sabar tenanan niku iso ngempet sampai bar. Sampai bare kapan? Nggih sampai jambake pecah. Sampai tutup usia. Jadi kesabaran itu sampai tutup usia sampai mati. Atau setiap sing kebelet ngoten niku. Jadi dekne ngempet sampai kapan? Nggih sampai dekne mlebu jeding. Ngempet sampai napa mlebet tenggene jeding wonten panggonan semestinya terus dekne ditokno. Dibolno teng mriki. Nah niku jenenge napa? Sabar. Jadi sabar niku saestu sampai terakhir sampai tenggene panggonan selayak ini kuah. Makanya nak menungso sabar itu sampai kapan? Dia sampai mati. Kita wonten sabar niku, sabar ada batasnya buat. Sabar itu tidak ada batasnya. Karena mboten wonten batasnya kalau Gusti Allah niku diparingi kenikmatan ingkang saestu. Diganjar kanthi ganjaran apa min ghairi hisab. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Dadi wong sing sabar niku diparingi ganjaran tanpa wonten hitungane. Dadi wonten wilangan. Ora suci loro telu mboten kados salat. Ya nak salat niku wonten 17 derajat, wonten tambahan sak menten, wonten sak menten. Niku nak salat. Nak sabar mboten. Sabar niku min ghairi hisab, tanpa wonten hitungan. Mboten siji loro telu mboten. Niku napa sabar. Fa huwa fi kulli dzalika muta'arrifun ilaika. Boleh Gusti Allah nalikane duwe sifat ngoten niku, kadang maringi, kadang nyegah mboten maringi. Ini Gusti Allah niku duwe sifat napa ngetekake, dadi ngetokake. Utawa Gusti Allah niku pengen semrep kula jenengan sa. Dadi muta'arrif niku pengen roh, kira-kira niku nak wong iki dikai modele piye. Kira-kira wong iki nak gak dikai piye modele tanggepane piye, sifate modele piye. Jadi pengiran itu semerap. Cara istilahnya pulang jenengan sami dicoba, dites. Kali Gusti Allah diparingi. Nah wis diparingi iki piye? Apa sing dilakoni? Timbal balike nopo? Kadang pulang jenengan sami dites mboten diparingi. Dicoba kali Gusti Allah mboten diparingi, dikurangi. Mboten nalong. Ini kira-kira apa sing dilakoni? Kira-kira kula jenengan sami niku sikape pripun nalikane mboten diparingi kali Gusti Allah. Apa toh tetep ngakoni Gusti Allah niki pangeran? Apa toh tetep husnudzon kali Gusti Allah utawa malah suudzon? Nah ini kita kula jenengan sami iso napa ngambil sikap piyambak-piyambak. Dadi sikap sing paling sae nalikane diparingi alhamdulillah, ya, syukur kanthi saestu. Nalikane mboten diparingi utawa dicegah kali Gusti Allah, nggih napa sabar kanthi saestu sabar. Sebab Gusti Allah pengen semprep kula jenengan sami muta'arrifun ilaika, pengen roh kira-kira piye sikape kula jenengan sami. Wa muqbilun biwujudi lutfi alaika, lan kula jenengan sami kedah imut bilih Gusti Allah niku duwe sifat napa welas asih. Gusti Allah niku gadhahi sifat napa lutfun niku welas. Gadhahi sifat welas asih. Nalikane kok wong niki mboten diparingi, biasanya sing paling abot niku sabar, mboten diparingi. Nalikane wong niki mboten diparingi, sejatosipun wong iki disiapno ganjaran sing kathah kali Allah Ta'ala. Nah ini kita paham kula jenengan sami. Karena Gusti Allah muqbil biwujudi lutfi. Insyaallah Gusti Allah madhep dumateng kula jenengan sami sedaya. Bahkan tiang niku kadang-kadang ngeten, kata-kata wong niku nak dikei duit uang, kene niku lacut. Dikei duit uang kene sembarangan sak karepe dhewe bahkan napa sombong. Niku lumrahe menungso ngoten.
Jadi kira-kira kabeh iku iso diatur dekne sing nguasani. Karena duwe akeh, duwe miliaran bahkan triliunan kabeh iso diatur. Ya, saiki yang ngoten niku modele korupsi iso diatur kabeh. Soale dekne nyekel duwe, jaksa iki kabeh dikai kabeh, pengadilan dituku, polisi disuap dan lain sebagainya semua itu. Iki rumangsa napa dekne berkuasa. Padahal ini ujian sama Allah Ta'ala. Ini dikai mandat, dikai kekuasaan itu coba sama Allah Ta'ala. Kira-kira piye syukur napa mboten? Nah, dan ngaten iki mboten syukur wong dekne rumangsa dekne sing kuwasa. Rumangsane apa kabeh niki usaha pribadine dekne dhewe, dekne sing iso ngusahakno. Padahal mboten. Jatosipun kabeh niku saka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disami kali wong sing mboten diparingi ngoten niku. Mane kula jenengan sami kedah napa? Kedah nggadahi sikap. Waktu kula jenengan sami diparingi pripun, waktu kula jenengan sami mboten diparingi kali Gusti Allah pripun. Kudu duwe sikap. Sing pertama yaiku sikape kudu syukur kanthi saestu, sing nomor kali yaiku napa? Sifat sikape kudu napa? Sabar kanthi saestu. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk yang sing saged syukur lan sabar kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وصلى على سيدنا محمد. حمدا شاكرا حمدا نعيما حمدا يوافي نعمك في منزله يا ربنا لك الحمد لك الشكر ومن قبل جلالنا من الكريم وعلى سبحانه. اللهم زدنا ولا نقصنا اللهم زدنا وتنفعنا في الدنيا والآخرة وزدنا هدايا زدنا توقى وزدنا استقامة زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك الرحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا ربنا سواء ومنك ومنا منك واستغفرنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.